Oh anjir, oh Iban. Iban di sini kan. Aduh. Oh Iban. Iban di sini. Iban di sini. Orang terkejut jadi. Oh, dia Iban apa di jalan kono? Eh, Bok. Yes. Tire golesi. Iban. Iban. Kutuli tangane, kutuli tangane. Ngertian bae Pandu. Oh, Pandu Iban. Iban Pandu. Ngerti kok. Apa ora? Palang peleng kowe ban lah jan. Wong ana tukang epik jabonge nang panggung. Ah joli ya to. Iki anggar kewenangan nang iki temenan nang ora. Cilan dhuwur kok satu kali tabu. Percuma ngumpet kowe ban berarti. Ora ngerti. Nang panggung ben. Ulah nek ngerti bae. Ya. Pandu, Pandu. Aku Iban. Aku Iban. Widih. Di slotting, di slotting. Ya. So, kan itu juga lo batinnya dewe. Aduh, kendung, esok kan jalan nang kendung. Kita mau ebek karo kandang ebek betina di bayi di golai sini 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 bong gak nang panggung kopi nenu tak abe is kopi iya. Jangan lupa like, share, dan subscribe.